Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halah, walek yang tani pemirsa. Selamat pagi pemirsa, jumpa lagi bersama Mak Jum Channel. Pagi hari ini manen pemirsa, manen. Walek ini pemirsa wong tani. Iki persiapan atau ngedos pemirsa, mek pari sing kidul. Iki dadine aja nganti kur lingkungan. Sri aja nganti kur apa nih? Tas. Dadine awake urip nang lingkungan aja nganti kur gawe susah tangga siji, loro ya aja nganti kur dadi gelane tangga. Lah iki nak ngedos tak lemeki ngene iki pemirsa. Dadine dilemeki dadi bleduke ben gak mawet teko ndi-ndi. Nak biasane nang lore pring kono, biasane nak ngedos nang lore pring kono. Tapi ki lore pring dipageri karo sing kidule pring dadine ora masalah. Sing penting awake tetep bisa ngedos. Iki kahanane yo ngene iki lho iki tak tutupi ambre bleduke gak mlebu sing bolong-bolong kuwi. Dadi awake urip ning alam donya kudu duwe perasaan karo duwe ati. Engko ngedose ning rumah. Iki sing mek pari sing kidul, engko ngedose ning omah. Yo neratan ratare ratan. Niki aktivitas sing ngene iki nek esuk dadine iki kan bios panen to pemirsa ngadikoyo bios panen. Bios-biose panen dadi engko yo nyegat dos. Iki karo ngobani wong pemirsa iki Mak Jum Channel iki tenagane terati poh tenan. Didos ning omah. Tatare yo ratan, yo ki nggone dadine sing penting sitok kita saling menghargai. Engko nak meme-meme mbok anu, suwi kok engko ngusunge sing lor. Piye? Engko sarapan sawah. Ide solar. Lah kaman gak bentel sarapan. Anak bang, bentot ya paling bentel bang. Oh, ya ki buat solar. Ki wong tani ki anggere sawit ngobani wong duit gili ya pemirsa. Ki napungna sego. Dilajana poso, dadi aktivitas kuwi ora sudo. Aktivitas Mak Jum Channel najana poso ya wis ngene iki. Berat. Nak ngopeni wong ya wis los-losan ngene iki tenagane. Penting dijalani, dinikmati. Ini iki lho berarti aku kira iso kok tangga-tangga kebal to. Tapi nek dadi sego piye kok berarti? Lah sarapan awan. Sego, nawan sego. Lah kirim digo ngirim piye to berarti? Ngirim ra sego. Oh, waneng-wanenge beras sedang nang mumpung panen piye? Engko. Nah, masuk to berarti kok. Mas 11. Celok lelet ya lho, berarti. Piye? Yo gelasar anu ngusung sing lor, bedolor. Gak terpal. Udah tidak ceblok kabeh ning anu. Nanti sok nonton wong. Gelasar ngisor. Terpal ngarep kono to. Lah jorene sik sementara ki. Gawean kaya ngene engko nek gak iso ngetutno montor sing wong sung pari. Ayo padha dijogo anake. Kaya ndikenane nanda anake omah ketrunyuke layu nggodak bal. Panen seru-seruan ngene iki juga cah cilik dijogo. Napungno nasi anu pemirsa. Ini wong tani nak adang sak menibane. Bukan asem goreng tempe nyambel teri tomat wis jos gandos. Jantung hatiku ngoncaki bawang kayak pemirsa jantung hati ini Mak Jum Channel kan berarti ngoncaki bawang. Jangan asem.
Ngambil teri. Nek sawah kan sing seger jangan asem, jangan bening ngono iki to, pemirsa. Engko nek bareng tajil masjid, bareng ngono, alhamdulillah gedange ya mateng. Jadi alhamdulillah gedangnya mateng pemirsa. Ini ya imat. Nah, iki engko digorengno gedang iki. Iki gedangnya mateng wis rinjing iki. Engko dienggo tajil karo dienggo kolak. Wis ngono ae. Eman-eman difungsikan panenane. Goreng tempe, pemirsa goreng tempe kok karo nyambel teri wis mantap. Makane wong tani iki agak dilele awake dhewe to pemirsa. Jadi nak wesel capek ning ndi parake gak sakit. Jadi Mak Jum channel iki nyadar nama karya aktivitas opo ae karo happy, dinikmati, dihayati karo sing lapang ati. Kabeh ki nak dilakoni kanthi ikhlas hati, lembar manah penak pemirsa. Jadi sebenarnya ya pemirsa, terima kasih bagi pemirsa dimanapun ada berada. Subscribernya Mak Jum channel, terima kasih semuanya. Halo Mas Immanuel, Mas Asem, halo Timor Leste. Semua teman-teman semua, pokoknya the best teman Mak Jum channel. The best, the best. Kita jana puasa tidak mengurangi aktivitas Mak Jum keseharian, pemirsa. Tetap semangat, tetap makaryo. Aktivitas wis gak kurang sedikit pun. Jadi rumah tangga kita ayam tentrem damai. Tempe gorengnya matang sak gorengan to pemirsa. Iki segone tapung. Iki bumbune jangan asem siap ready. Iki aseme. Iki asemnya. Nah iki lombok sing dike nyambel. Jadi iki ngene iki makane Mak Jum channel iki nek gawe konten ora tau metu nang njaba, ora tau ngene ya mutek iki apa to pemirsa. Tenagane Mak Jum ki anggere wis medun sawah, sawah terjun ning sawah, wis ebyoh ngene iki. Dadine kontene ya wis ngono-ngono kuwi ae. Makane minta maaf. Mak Jum channel nak kontene tidak memuaskan minta maaf. Terima kasih bagi pemirsane Mae. Oke. Selamat menunaikan ibadah puasa hari yang kelima. Semoga lancar semuanya. Kita lanjut goreng tempe. Engko nak bumbune ra enak tak nggo konten. Mbak nang konten ki ribet kok pemirsa. Mbak nang konten ki kudu fokus. Pikiran kudu fokus. Nek gak fokus ora iso dadi, konten. Dadine pikiran yo kudu frey. Ngono ae. Dadi kudune nyaman. Wong gawe konten ki kudu nang pikiran nyaman. Nek gak nyaman yo ora iso nge konten. Wis terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada. Lanjut di next berikutnya. Jangan puas-puas dan jangan bosan-bosan. Jangan puas ini. Ini nak bengi nyinden gitu pemirsa. Terus dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Salam sehat dan sejahtera dari Mae. Terima kasih komen dan subscribe-nya. Mungkin pemirsa sepanjang Yosko. Mungkin penuh barokah diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah yo pemirsa, yo kilo wong tani kaya ngene polae.